Lho, iki tuan putrine lanu iki. Lagi shopping iki. Entarono. Tak ini lah, ini lah. Kena kene. Milih order lagi. Order lagi jengki. A few moments later. Yang di sing apik. Nah, ini lo bersih, ulernya pas hilang. Kuwi. Ya, ini bersih. Kuwi, lek kuwi. Lek sabun. Di sabun itu sendiri. Ini sabun dewasa, sabun anak-anak. Kono. Kono. Kowe nang nggowo, kowe sing blojo kok. Rene. Ayo Rene yo. Wong kowe iki isin lho, iki lho sabune. Ronald, gawe ra gelem kowe iki. Apa kuwi? Ma. Gawe ra kok mak meneh. Enggak mak. Sing cilike nyapa? Apa isi ini? Mbak. Dua gelok, cili-cili. Kenek kentang. Aku seneng kok kenek kentang. Wes, loro. Aku seneng. Coba nih. Belanja kok isin ya piye kowe?
susu nih. Halang isek duwein dulu. Alah kabeh mbok tuku, ora kok maem ae. Wis. Cai ora kok maem ae kok. Wis. Serene. Kepane. Rene. Iya. Satu yang di. Iya, Bu. Wis, gorono. Wis, kok sikat pakai ya? Enggak. Tuku anu. Ora, aku wis duwe sikat. Rono, gomongane kasir. Ada Agung Mulyanto. Tak rekam gak apa-apa ya, Mbak?